Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Sugeng Injing. Kita semua dalam keadaan sehat dan masih semangat dalam belajar anak-anakku semua. Di kelas 2, Bu Anis di kelas 2 yang akan mengajarkan pelajaran bahasa Jawa. Alhamdulillah, marilah kita awali pembelajaran pagi hari ini dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah anak-anakku, mari kita buka bukunya Wasis Poso ulangan setunggal, judule Urip Rukun. Ayo diwaos bareng-bareng ya anak-anak. Tirukan Bu Guru. Gambar ing dhuwur nuduhake swasana urip kang rukun ing madyaning bebrayan. Nalika ana tetangga kang lagi nadang kesusahan upamane kena bencana alam, kita bisa mbiyantu ngentengake panandhange arupa apa wae, kayata nyumbang sembako, obat-obatan, selimut, klambi wekas kang layak pakai, lan sapi turute. Tetulung marang sapepadane urip iku ora mung awujud dhuwit lan barang utawa bondo, ananging sing luwih wigati bisa mbiyantu tenaga kang mratandhani rasa peduli lan welas asih utawa simpati marang wong sing mbutuhake. Rasa peduli lan welas asih marang wong kang karepotan utawa kesusahan iku minangka wujud nyata saka tumindak urip rukun ing madyaning bebrayan. Gambar sadurunge mau minangka salah siji patuladan menawa ana warga kang nadang kesusahan, kita kudu mbiyantu supaya bisa nyuda beban uripe. Urip iku ana timbal balike. Yen kita becik anggone sesrawungan lan tansah tandur kabajikan marang liyan, mula kita bakal ngunduh kabajikan uga semono uga suwalike. Nah, sakmangke tugas anak-anak maos cerita ing halaman setunggal nganti halaman kalih nggih. Sekian pelajaran hari ini dari Bu Anis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.